astajib lakum. Sapa wae njaluk dijabah karo Allah. Wong penjahat lho, muga-muga gak konangan. Yo hasil perkara terkonang kan terciduk kan yo. Pas apes nggih napa mboten? Pas apes. Wong napa korupsi ning negara niku sak monten kathah. Yo enek sing konangan, yo enek sing ora. Kabeh pokok donga dijabah karo Allah ternyata. Lah, sing terakhir awake dhewe donga dhateng Allah niku dipun ijabah kalian Allah Subhanahu wa taala, tapi besok diberikan di yaumil kiamat. Sampeyan percaya tak percaya terserah. Ngene iki yo sampeyan kumpul ngaji ngeten iki. Teng mriku niku teng swarga niku molen mubung niki. Ini kulo semen niku lho, semen damel koral, damel wer muter iki bangun ki omah-omah sampeyan amin Allahumma. Lah kok sampean mulih nang kene kok karaoke pindah ning Indonesia, mandek jekrek, goreng mandek akhirnya. Malaikate ganti acara iki. Iki nyiapne acara. Sampean pengajian meneh istiqomah, maca Yasin meneh. Wer meneh muter nang mriko. Wis tingkat 2, omahe sampean ning swarga. Percaya ora sampean? Percaya. Percaya ndak terserah nek ndak percaya sampean jajal mati dhisik. Sampeyan nek kesuwen kak dongane. Ayo. Sampeyan pengen ndang mlebu swarga napa mboten? Pengen. Pengen mlebu swarga? Pengen. Pengen ndang mlebu swarga? Pengen ndang mlebu? Dongane mati dhisik lah. Arep arep mlebu swarga kudu mati dhisik. Wis kudu awake dhewe umure panjang banget. Jadi kita setiap beramal, panjenengan punya rezeki sedikit sedekah nang yatim piatu, sedekah nang wong jumbo, sedekah nang kancane sing susah, nang dulure sing susah dan sebagainya. Nang kono malaikat yo mbangun goser muter-muter ya tinggi kulaan besi barang, tinggi ngecor barang, semen ya dipasang. Malaikat yo nutuki ngono bangun ngono. Teko lantai loro jenengan kok ditinggal maksiat sedelet ya macet meneh ditutuki meneh karo malaikat semene. Ah dirusak meneh. Kok ngibadah meneh pawasang meneh. Kok ngibadah terus ya terus dibangun ke swarga. Amin Allahumma. Amin. Sampe kok matur swarga Gus. Wong kabeh hambane Allah. Ana wong nilai ngene ora swarga ora ngene ora ngono. Kuwi terserah. Sing jelas sing duwe swarga niku Allah. Sing duwe neraka ya Allah. Terserah arep dilebokne neraka swarga niku hake Allah, tapi lek awake pokok ibadah dateng Allah, masyaallah Allah ora nglebokne swarga. Amin Allahumma. Amin. Dadi yakin mawon bismillah, pokok istiqomah dirubah terus, istiqomah terus. Sing duwe rezeki tak dongane duwite sing akeh iso budal haji kabeh. Amin. Ya Pak, sorry sekarang wayahe yo umroh barang iki. Karo kanca-kanca sing sugih-sugih iki tak dongane minimal umroh lah nggih. Amin Allahumma. Amin. Lek ngenteni suwe gak apa-apa ya amprah nek saiki perkara besok kok dipundhut Allah dhisik ya gak apa-apa sampean wis daftar haji sesuk enek catetane haji. Tak dongane kumpul kabeh iso umroh kabeh. Amin. Iso duwe sepeda motor apik kabeh. Amin. Iso duwe mobil sing pantes apik kabeh. Amin. Uripe mulya kabeh. Amin. Putra-putrane kabeh ditata kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula mau diceritani kalih Mami ke Cirose putrane Mbak Kiki sedaya dados wong iki wae. Kalau diceritane putrane Mbak Kiki kabeh dados